Latal gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren Panakawan sowan ning negara Mandaraka Petruk padha Rarja sapraptanira Panakawan nyuwun mangapunten Nun Amit pasang Kalimantabi tinebene ing Ladoni Dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan Lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku bul sing negara Mandaraka to Bagong padha Rarja sapraptamu pangapuntenipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala sowan kula tebih sakung rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem mekaten inggih pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong ngomongane ora ting pletot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau to ha iya Panakawan Bagong Panakawan Petruk padha Raharja oh sing dimatke aku sik ta Tru pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kanthong bolong padha Rarja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana Petruk kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha Rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kanthong bolong padha Raharja sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Petruk nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Panakawan Bagong padha Rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Petruk wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk matur sembah nuwun sinuwun kemareng kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling kulon klapa ampun ta mbok bilih wonten tepat kula anggen kula munjuk atur nasa paduka Sang Nata iya Petruk ora dadi ngopo ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara Ndara Janaka ning kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa
Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petra? Panji kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika Sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Kadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi duk nalika semanten tinilaring Ibu Dewi Madrim kali Sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawang aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Makdhek ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwake, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong mula niku ndereke Ndara Janaka suwe watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinawuh Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung ngapus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa, iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa, wondene sertifikat iki men digadhekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin karo Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho.
Ndara saya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Ngoten mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dikendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Salyapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun uga pertikelipun jenengipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung mrayogi. Gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra ana kula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Nalindra ing Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandung bolong Rama Prabu. Jaja muntap ler kinatap duka yayasinipe. Petruk kocak mundarandir. Hitep nyomangolon Joko wadanani rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Ya. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan nek kula Sedewa kare kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati? Aku ing menut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem napa? Ucape Duryudana ora sata tama. Wah keras iki kok. Kok malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ora wani kok. Walah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kandha karo Kula Sedewa. Kandha pripun? Yen Kula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane. Dheweke dudu putrane Nalindra Mandaraka. Angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindra Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana. Kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe bali ya. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk kanthi Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendikake Ndara Ngastina menika minangka batal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo.
yen kula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit senuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petro iki pancen tak pikir-pikir ketok enek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiyat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika merga Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau Wis tak newe wangsulan. nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok Bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana Maling ngono lho. Sarjana apa ora? aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong ae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petro mulih ya men. Petro mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndarana Kula Sedewa. Suwanten ngersane Ndarana Kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat karo kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, Wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong, Wonten dawuh. yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempengku kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan mayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi aturaken Bagong menika cocok tuwin leres.
Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen iku napa? Mbah. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, Wonten dawuh. aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg meng rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampeyan ajeng nglincati sumpah sampeyan monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampeyan ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sinthik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumira Tawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandala nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, Apa? niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik.